kehendak takdir kita berdua berjumpa dan bercinta berpisah pula. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Setulus hati asal engkau bahagia, rela ku melepasmu. Turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, iring doa semoga kau bahagia sepanjang masa. Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Aduh gerak.
waktunya Andan Duhur. Matur suwun minangkani pamundutan ingkang wonten meja gangsal kula wau ngersakakenipun nyedham sari. Sumangga kanca-kanca kembang hitam sari upama sliramu mati wong manis apun kakang bakal niwati sinar seni tangeluku semono janji prasetyane ngati kotak satu mate mitra rikasa rasa rasane dunya miprosa jagat raya kalingoto dipeni nyampe kang sida mukti temantene kirap dibebayang kari binarong pratangga terus sarangin katon wibawa. Katone dipeni nyampe kang sida mukti temantene kirap dibebayang kari binarong kang pradonga terus sanggra
dipeni nyampe kang sida mukti temang tene kirap tipe bayang hari pinaro kang pratangga terus ngrangin katon wibawa katone dipeni nyambeng kang sida mukti teman dene kirap tipe bayang kari pinarong kang pratangga terus ngrangin katon wibawa
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kalih panjenengan para pemuden, para sesepuh, para bersepuh ingkang satu sampun ing pamawas Solebdo ing pitutur keblan berbah panjenengan para priagung Darenata para sarjana sujari budi para satriya sedagari ing tetep pandam pantemelutasih sobrambah depatang para alim ulama kiai para santri ingkang rinten dalu tansah separi kitab suci wahyune ilahi kula tadi. Suka kebagian kalian keluarga ageng campur sari Larista ingkang bijil saletan dukuh langan harjo belan desa Kradenan dari pokok kecamatan Kradenan maupun kabupaten Grobogan Jawi Tengah Indonesia ingkang diperguh kadang kula Mas Teguh Swabowo lan mriki kita sakadang tinimbalan marak suwan wonten dalipun panjenenganipun Bobo Suparmin so ibunda Partini itu kahana tepi cara mana sepuh angkara kesekar Cempaka Mulya Amimo putra marga Siwi itu kaya mamakan putra putrinipun ingkang silih Diah Ayu Presti Asna Usnawati ingkang sambut jidatu kromo panjenenganipun Ora Komah Bagus Rizky Nur Hidayat nggih putra dalipun panjenenganipun Bobo Suparmin so ibunda Siti Rumini ugi saking ladan sawit moga tetap keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin mugi-mugi enggal pikantuk momongan dadi wong omah-omah iki kuncine ndang duwe momongan utawi ndang duwe anak mbok bilih wonten godho rencana utawa godaan ora gampang kegodho dadi kuncine wong omah-omah aja sering-sering pasang awak dhewe digawe lara ati ya Mas ya Mbak nggih. Lah betumen ing siam menika kita sekalian dipun kanthi widodara widodari wonten cacah catur manunggal nggih wonten genduk Niken Larasati maturi jemengkar Nduk so genduk Siwi Hapsari nggih wonten genduk Vivi Larista nggih wonten genduk Niti ingkang mijil selatan Ngerandu Blatung Blora Mustika. Lah betumen ing siam menika kita sekalian dipun seguya oleh rental audio soundtrack kami para Nyu Anugrah ugi saking leladan Kradenan. Syuting apa Mas ki? SJP. Oh JP ya. Ladi pergi sadaripun kita libur di batang perkata-kata berjawi kujipun di batang taburanipun panjenenganipun ingkang aboti panjenenganipun Bobo Suparmin pemilih mangke agar dipun ngelipur kirang barane untuk sami kalau sakadang nyulo muter samudra Baksomo. Apa pilih mangke debat perkata-kata badhe berkahi utawi dono swanten nyumbang lagu terbuka kagem panjenengan sedaya. Semoga al artis saya kata-kata Yu Larista.
Nduk. Ora ana sing ngerti ora apa-apa. Ah, sing ngendang ora fokus. Mari ning posko kidul kono mau. Oh ngoten nggih. Heeh, ketoke kakan banyu pamundake rasa, Nduk. Wah. Nggih, niki kata nolak salam rumiyin nggih Pak Mun nggih. Heeh, Nduk. Nggih katon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katuran wilujeng siang dumateng Bapak Ibu tamu undangan nggih. Sakmenika wonten ing pundi niki Pak Mun? Sawit, Nduk. Sawit nggih. Dereke berarti Wirosari. Wirosari nggih. Acaranipun Walimatul Aurus. Mbak sinten kalih Mas sinten? Niki, Nduk. Tulisannya Latin, kula maca Arab aku. Culik-culik ra pati kena. Sakmenika Mbak Preti Usnawati ugi Mas Wangel lepol jenenge. Rizky Nur Hidayat nggih. Mandongaaken mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih. Amin. Enggal dipun karuniai momongan putra-putri ingkang saleh ugi salehah. Amin. Amin. C mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Amin nggih. Muga-muga tak ada nusul sing rabi. Amin. Sing wis rabi. Wes saya. Wes, pisan Padi-padi wae. larang, Nduk. 15 juta padi-padi nggone Mas Parmen nggih. Padi-padi tok 15 juta. Urung liyane ya. Nggih. Aja seneng rabi ya. Beres. Boros cukup pisan wae. Heeh, padi-padi tok 15 juta e. Kuwi cara adol keripik no perang keripik, Nduk. Nggih, monggo katen ingkang mat-matan nggih Pak Ampun nggih. Nduk, Cahayu. Nggih. Jubahaken kaya suasana wonten siang puniki nggih. Pelakipun nemawon. Rina pantar randeng Kula meminta hantuk nugroho yuang manon saindenging nusuan tara kalis godha rencana
kon ngegungi iki terus sapa ngono lho. Ayam tentram sampun ngaturan bawanipun J Pak Mbun. Oh saisaku ya Pak ya. Monggo katanya kadung tresna mawon. Lamat wis katon tiksane yen mbok Yeah.
Kadung Tresno. Buta diduduki deh ya. Sari. Sontok jogeti neh campur sari. Lah ya sontok jogeti neh campur sari enek sing giling iki lah. Jare mau sembarang, penting dituthuk. Mengewohkan, Nduk. Lah ya Mergo kakean ngombe banyu pamundak rasa, semare semangat bekerja. Seger waras kok, Pak. Seger waras. Seger. Mari rasa, Nduk. Nek kakean ya klembakan. Nah, anjen iki ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjen iki dalam rangka pernikahan kedua mempelai Mbak siapa dan Mas siapa, Bapak? Lali, Nduk. Wotone, Nduk. Omongane ngono ku diapalno kok, Pak. Wong ngapalo jenenge dawane pol nang biyen Sukini, Sukiyah tau tok menake Oh iya, pol. jenenge Cenangil. Heeh. Dawu, Nduk. Nggih, Mbak Preti Asna Usnawati dengan Mas Rizky Nur Hidayat. Oke. Lho iki entuk tanggane, Pak? Heeh, pek engko. Oh, Kan gak pati nyater, Nduk. pek Rada irit. Mlaku mau besane, Pak. Gua becak tutup, Nduk. Anje kagem temanten kekalih nderek dedonga mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih, Pak. Amin. Tinggal pikantuk momongan. Tentunya. Soleh-soleh. Dikek sih rada rancak, Nduk. Sakno pade iki. Rada rancak. Heeh, iki pade rada bileng sirahe rada cemut-cemut ta. Iki kudu ngremus wong ae iki. Nek orang wedok iki ku kemecer terus. Nyawang kowe kok blimbing uluh. Wacut. Mbah Misnati rawani, rabine Mbah, suwen. Dah, kok ngono lho. Mbah Misnati sapine akeh ra gelem rabine, nggo apa? Nganggur sapi nganggur nggo apa? Nggih, niki ngaturaken dadi ati mawon nggih, Pak. Dadi ati. Niki mboten usah dibawani. Ora usah, Nduk, suwen. Oh, ngoten. Oh, Langsung aja ya. Kadung bilang bawa-bawa nang. Oke. Suwen. Oke. Cipi pura re. Ngantek ndlosor. Nawa ki. Nah tuku, Mas. Ora ning kene ado-ado tekan kene sing petuk iku ine lho, Iya. Pak. Mas aku dunia ini selebar daun kelar. Sempit. Sempit banget. Semoga berkata-kata. Awak tahu Mas Yandi ki. Wis sing sabar sithik lho, Pak. Gemes aku.
suwun geduk Siwi Hapsari ngambil ciri selatan Sulur Sari uring langgam hati-hati mau kita terus bekali di patang perkata-katang Setara Jawi live streaming CP sing nyoten bagus-bagus ning ya kadang geragas. Nika salam atas kadang-kadang Yola Resta nika vokalis ingkang micir datan Blora Mustika tepatipun latan Keradu Blatung ada Gendo Niti ada Susu Kumojoyo apa mau? Lali aku. Susu apa, Dok? Ngantek lali aku malah diguyu to aku. Lagune iki Kok susu ki pripun to, Pak? Piye, Dok? Apa mau? Kusumo, Pak. Oh, Kusumo. Mas aku susu. Kok susu ki susune sapa? Susu kudu dhewe to? Aku ya duwe Mas aku sing susu kowe dhewe. Aku yang susu, Dok, nang cilik-cilikan. Fungsinya apa, Pak, susune sampean? Dah keri aku. Nggih. Pripun, Mas? Belum ada. Kitir Sumilir. Pokoknya mana tadi ya? Agar ada musik buat jogeti, ngesen aktif itu jogeti. Nah tanggapan. Nanti kosel-kosel. Angger obah mamah itu ya. Mari sehat obah. Sangoni tau, Pak? Mosok joget tok ki piye?
Pandu Blatung Blora Mestika sampun paripurna. Rumaksa nolong
ndak? Suarane wis apik saiki. J. Wis rada.
kasih genduk Vivi Laresta 2 lagu berturut-turut. Pi Mas sampai nyanyi. Nyanyi anaknya lu nyanyi ogah, gane duwite ora gelem nyanyi dhewe ogah, aku megah. Wong kene wani kelangan masa kono ora wani kelangan. Dipancing bareng kok gak krasa. Wong nandur bakal ngunduh batinku. Piye Mas nyanyi? Gelandangan naik ke panggung. Ya mereka nak kutah titilane angel kok. Wedi bareng. Nyanyi ya Mbak. Ngosik Bu sabar, innal wasabirin. Amit-amit jaman bayi kok. Innal wasabirin bahasa Jawa apa ya? Amit-amit jaman bayi. Lah ngetono. Masa kok nak ijol. Karena ini HP nak gelandangan keterak pegai bange disita sita kowe wedokane lihat gua lah kowe te bojo galane sabar men to Dede wong lanang gak menange elek wong wedok awake dhewe kalah dhewe malah rada rene tak ceblok kok malah kutah.
nigal kokoh. Sawit mania ya, masuk juga teh bae kalau ulah glek ngono nak mantu nanggape kok sidah. Luwung balik sithik Mas tukang syuting aja ngiri kowe ra nandur aku nandur Mas kamu nunduh kok sesuai. Ayo Mas sambal kemangi. Selawengi.
panggih sambel kemangi. Kalau ajakan guntur ya, guntur dadut itu pokoknya. Ya Gus Dur kok guntur. Samo disita sing wedok ning ndi wong e. Disita mami. Ajur. Sapa me melok amoh. Ora kalong ngene iki. Kabul. Jarine kasus
Coba rasanya dok. Boleh. Duit maut. Oke, duet maut iki. Alhamdulillah, akhirnya nantinya duit, tukul duit bu. Eleng-eleng aja percaya aku. Wah nanti tumus wonten iki. Larissa. Sing tengan. Pak Nanda nyanyi deh, Pak Nanda nyanyi. Ya. Nek kono adek barang mau aku nyanyi.
wis luwung wis nyarutang sitok jambu alas wis karek 15.000. Ana bojo loro genduk Vivi, bojo loro genduk Vivi ya. Engko rada kemplingi karo genduk Niti ya.